tanpa kendhat. Ra ngono to, Paman? Iya Antasena pancen bener. Lah iki ngene. Antasena bocah randu gumbala tekan ana ing Madukara kene. Aku mung dapur utusan. Aku mung dapur duta. Aku diutus karo Rama Kyai Werkodara. Babakan saking seni lan kabudayan, hiburan rumpian-rumpian. Kinarabak Badaya yuwarna nira Iwang Suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun nyuwun sewu dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sukalima Bapa Panemban Begawan Durna wonten ing kasatriyan Madukara Kang putra pun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandap pepada paduka duh Bapa Panemban ing Sukalima. Noleh. Sumaloleh sumorati dok ning dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor-monyor. Iya. Nger. Angger anak lanang si Janaka bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara. Banget panarimanipun bapa dene jeneng sira ngaturake pambage panakrama marang pun bapa wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat puja pangestunipun bapa tumanduka marang anak lanang anak Angger Janaka Dananjaya. Lho inggih bapa
sanget anggen kula mundi pangestu ingkang jo rumeketing Wardaya mugi anyembuana kayuwanan kula sumrambaipun para wargagung ing kasatriyan Madukara. Sumangga kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi duh Bapa Panemban Sukalima. Yayang Nger Arjuna kaya ora kurang kepenak anggone pun Bapa lungguh ana kasatriyanmu, kasatriyan Madukara kene nang. Paman Harya Sengkuni paman rawuh handika paman wonten kasatriyan Madukara mriki manggih karahayon nggih paman. Nuwun inggih Nger. Waleh-waleh menapa anggen kula sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki kali saking rubeda boten langkung salam taklim kula kunjuk dumateng anak angger Raden Janaka. Paman Harya Sengkuni paman sanget anggen kula nampi mugi andayanana bagya kayuwanan katuran lenggah pinara ingkang kanthi jenak paman Harya Sengkuni. Inggih Nger, inggih. Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun Kang Paman ing kepatihan Ngabyantara wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Bapa Durna njanur gunung kadingaren paduka Bapa Guru ing Sukalima rawuh sarimbit kalian Paman Patih Harya Sengkuni. Baya wonten wigatos ingkang pundi sumawi Kang Bapa kula aturi paring dawuh. Kang putra ing kasatriyan Madukara arsa nyuwun katerangan dumateng Kanjeng Bapa ing Sukalima Kanjeng Bapa Guru Durna. Janaka, Arjuna, Dananjaya, Naga, Mahabau, Kuntadi. Ngene ya kula. Purwa Madya wasana samendang datan ana ingkang karempit. Mbok menawa ana sisiping tembung pun bobot yagung pangaksamaya nang bocah bagus Arjuna. Nok nuwun inggih Bapa Panemban Janaka kula wonten dawuh. Mangkene pun Bapa nganti tekan prapta ana ing kasatriyanmu Madukara kene mung bakal nyocokake kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata. Apa pancen bener? Apa pancen bener kapara nyata kalamun ta dina sakmengko jeneng sira muridku Angger Janaka arep besanan karo kakangmu Jodipati. Apa bener jeneng sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara? Nger Arjuna mara diage wangsulana kulup. Bapa lakar kasinggihan dawuh jengandika Bapa Panemban Durna. Anak kula nuwun inggih pun nini Pregiwa sampun kencan rembak kalian kulup Gatotkaca. Namung kantun nenggo kepyaking damel. Nuwun inggih boten wonten asanes kejawi namung selikur dinten malih duh Bapa Panemban ingkang putra putri nuwun inggih pun nini Pregiwa arsa dedaupan arsa kapalakrama kalian bocah Pringgondani putranipun Kakang Mas Raden Harya Werkudara ingkang akekasih Raden Harya Gatotkaca. Alah dalah Janaka kula wonten dawuh kaya winalik sing dadi rasanipun Bapa ing Sukalima kulup. Krungu kabar iki pun Bapa kaget kosik to Nger kosik bocah bagus Arjuna. Jane jeneng sira Arjuna kuwi isih nganggep pun Bapa iki gurumu apa ora to Nger? Bapa Panemban paduka Bapa Panemban Pandhita Durna mboten namung kula anggep minangka guru kula. Paduka Bapa Panemban ing Sukalima mboten kula anggep namung dados guru utawi dwija kula. Malah kepara sampun kula anggep kadidene Sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Kenging menapa paduka Bapa Panemban Durna ngendika ingkang kados mekaten. Janaka kula wonten dawuh. Yen jeneng sira Janaka isih nganggep aku iki gurumu, kepara mbok anggep aku iki kaya wong tuamu dhewe. Kenang apa?
Kenang apa kok kowe Janaka arep duwe gawe mantu ora matur pun bapa luwih dhisik Arjuna? Premara reh manguswa umyong ambrengeng. Kadi darunaning kaswasih ring marga hamalatgung. Arisang gandha mastrat maca lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang umyus hamara mayanto ayo wangsulana Janaka jawaban Arjuna. Yen aku iki sing mbok anggap dadi gurumu, yen aku iki sing mbok anggap dadi duwi jamu kang kadidene kaya bapakmu dhewe. Kenang apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu, arep duwe gawe gedhen-gedhen, ngundang dulur adoh, ngundang dulur cedhak, ngundang tangga teparo, lah kok babar pisan ora nyenggol pun bapa ing Sukalima. Karepmu piye Arjuna? Duh bapa Panemban, jalaran saking kathahing jejibahan ingkang sinangkul pundak, kathah kewajiban ingkang sumampir pundak kanan kang sarta kiring, ngantos kula supe ngantos Janaka Lepya paring pawarta lan matur dumateng jengandika Bapa Guru Panemban Begawan Durna ing Sukalima. Sok-sok neh aja dibaleni ya kulup, sok-sok neh aja dibaleni ya Ngger Janaka. Merga apa? Merga ngrabekke anak iki ora waton grusa-grusu Arjuna. Ngrabekke anak iki ora mung kanggo sedina rong dina nanging sepisan dinggo selawase. Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak iki ana petung-petungan, ana aturan ingkang gumathok. Inggih nuwun pangapunten Bapa Panemban Begawan Durna. Sik pun Bapak arep takon luwih dhisik lawan jeneng sira muridku bocah bagus, bocah sigit, bocah Jentara Arjuna. Lho nggih, paduka Bapak badhe nyuwun katerangan babagan punapa? Ngene. Anakmu si Pregiwa sing bakal kok rabekke karo si Gatotkaca bocah saka Pringgondani. Apa wis mbok etung kanthi jangkep karo etungan Jawa sing diarani etungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe ngrabekke anakmu si Pregiwa. Kelawan si Gatotkaca iki wis mbok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung Arjuna? Mara coba wangsulana. Nuwun inggih dereng Bapa. Kepara kula nembe mireng menika mbok menawi ndhaupaken utawi ngrabekke putra menika kedah ngagem etungan ingkang sinebat etungan Jawa ingkang sinebut etungan Pancasuda kala mau. Wong Jawa kuwi kudu njawani. Wong Jawa aja lali jawane Arjuna. Ora kena ambi awur-awur. Tundane iki mengko bakal gelo tiba mburi Arjuna. Gelo iki nendi-nendi tiba mburi. Ndek enek gelo, getun ki tibane ning ngarep iki ndek enek. Tiba ki jenenge gelo, getun iki mesti tiba mburi. Nek getun kok ning ngarep iki jenenge dudu getun. Nuwun inggih. Nek ning ngarep iki jenenge pendaftaran. Nuwun inggih. Getun menika tiba mburi, gelo menika tiba wingking Arjuna. Nuwun inggih. Lajeng ingkang dipun kersakaken utawi ingkang dipun wastani etungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi, cak-cakanipun kados pundi Bapa Panemban Pandhita Durna. Rada maju lungguhmu bakal tak wedharake, bakal tak jelasake sing jenenge etungan Pancasuda iki kaya apa Janaka.
Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin ing lir lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang Dyahutama Arjuna, Janaka, kula wonten dawuh Bapa. Pancasuda Kula dereng sumerap. etungan Jawa sing jenenge Pancasuda Kula dereng mitambuh Bapa. Bapa Panembahan Pandhita Durna. ngene jlentre. Panca kuwi tegese 5, Suda kuwi wis ngarani. Inggih, lajeng kersanipun Bapa Panembahan Pandhita Durna kadosa pundi? Ngene. Pancasuda kuwi jlentre. Dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok kuwi dijumplah. Nek wis dijumplah banjur disuda 555 kari turah pira. Kuwi sing jenenge etungan Jawa kang ingaranan dening etungan Pancasuda. Inggih. Lah lajeng jlentrehipun utawi cak-cakanipun kados pundi Bapak Guru? Ngene. Yen dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok wis kelakon dijumplah, njur disuda 555 kok entek. Kuwi tegese kobong, kuwi tegese sampyuh. Durung nganti tutuk anggone omah-omah, durung tutuk anggone bebrayane mantene si Gatotkaca lawan Pregiwa. Durung tutuk mantene mau bakale mati kabeh. Kuwi yen disuda 55 ora nyisa. Jenenge kobong utawa sampyuh Janaka. Inggih. Nah, yen disuda 55 kok turah siji, kuwi jenenge pegat mati. Kuwi ya elek, kuwi ya ora becik. Sak ramuke rabi mantene bakal mati salah sawiji Arjuna. Nuwun inggih. Lah, sing paling apik yen to disuda 55 turahe loro. Loro kuwi tegese jodoh. Inggih. Paham? Nuwun inggih. Lajeng lah yen disuda 55 turahe telu. Kuwi ya apik, kuwi ya becik. Saktiba malange bakal kepenak sing dadi uripe. Harepe dodol bakal makmur, arepe nandur bakal subur, usaha apa wae ya bakal sempulur. Inggih. Lajeng nah yen disuda 5555 kok turah papat kuwi jenenge pegat urip. Lupute si manten kena godha njur pegatan ya pegat rejekine. Sak tiba nangine nyambut gawe ora ana asile, kena diarani pedaringane bocor. Nuwun inggih. Mudah ngerti paham? Inggih Bapak. Lah anakmu si Pregiwa arep kok jodoke kelawan si Gatotkaca. Wis kok itung kanthi jangkep, wis kok itung kanthi teliti kanggo etungan Pancasuda apa durung Janaka? Nuwun inggih dereng Bapak. Lah iki. Ya saiki diitung bareng-bareng. Si Pregiwa anakmu wedok, anakmu wadon kuwi dina kelairane apa Arjuna? Nuwun inggih. Anak kula putri nuwun inggih. Pregiwa menika lairipun nuwun inggih Buddha Kresna. Buddha Kresna lakar kasinggihan. Buddha Kresna kuwi tegese Rebo Wage. Lakar kasinggihan Bapak. Lah, Rebo kuwi 7. Wage kuwi 4, 7 tambah 4 kuwi 11. Inggih. Rebo Wage iki 11. 11 ki nomere kirik. Inggih. Kok apa kancamu, Kang? Lah saiki si Gatotkaca. Gatotkaca dina kelairane apa Janaka? Gatotkaca menika Setu legi. lakar kaluhuran kados mengaten Bapak Panembahan. Setu ki 9, legi ki 5. 9 tambah 5 14. Nah, saiki dijumlah bareng-bareng dina kelairane Gatotkaca kelawan si Pregiwa. Pregiwa 11
Gatotkaca kuwi 14 tambah 11 ora ana liya kejaba mung selawe. Nggih, Selawe lamun disuda 5 wekasane entek kobong sampyo bakale omah-omahe anakmu si Pregiwa lan si Gatotkaca. oh jagat dewa Bathara sesaning Bathara jagat Dipikir le dhisik Janaka. Diteliti dhisik Arjuna. waduh mati aku waduh Bapa Panemban Begawan Durna sanget mboten nginten sanget mboten dugamana menawi badhe kados mekaten kahananipun kang putra kula kekalih nuwun inggih Pregiwa Dalasi Gatotkaca Bapa Panemban. Mula yen ana apa-apa ki wong tuwa melu disenggal, wong tuwa melu dijawil. Aku ora pamrih apa-apa Arjuna. Pun Bapak Durna ora duweni karep utawa pamrih sing piye-piye. Nanging yen ana apa-apane kaya mangkene, sapa sing arep tanggung jawab? Kalamun to besok ana sambikalane. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe, balik marang rasane Arjuna dhewe sing bakal nemtokake abang ijone lakon. Nun inggih Bapa Panemban. Sareng kula raos-raos, sareng kula teliti kanthi permati ngantos dumugi ati, sareng kula kandhas nganti tatas dumugi ning tias, sareng kula gonta kanthi cetha sajroning nala. Ageng katresnanipun kula dumateng anak kula pun Pregiwa. Kula mboten saged mbayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun Pregiwa dalah Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados kuwandanipun Bapa Durna. Margi pundi ingkang kedah kula tempuh Bapa Durna? Aja susah hatimu. Lungguh dhisik kang kanthi prayoga. Leremno rasamu luwih dhisik Arjuna. Pandhita akarya mangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh ngangin ngendi nggone Bapa Panemban Resi Durna ingkang minangka jinejer dados tiyang sepah kula. Bapa Panemban Pandhita Durna ingkang dados dwijanipun pun Arjuna. Sareng kula gagas, kula teliti, kula penggalih, sareng kula raos-raosaken pedah menapa kula ndhaupaken si Pregiwa kaliyan si Gatotkaca menawi tembe wingkingipun anak kula kekalih badhe nemahi pepati Bapa Durna. Pal ngetepel 7 dina lah. Bar 7 dina anakmu Pregiwa karo Gatotkaca bakale mati. Kuwi paling suwi kuwi. 7 dina ana bar api mudhar anakmu. Ye.
Mula apa wae kudu dipikir luwih dhisik, mumpung sego durung dadi bubur. Ngono Emban Resi Durna. Nentoke piye Janaka? Dedaupanipun anak kula pun Pregiwa. Dedaupanipun anak kula Pregiwa dalah si Gatotkaca badhe kula wurungaken, badhe kula batalaken Bapa Durna. Aku ora ngongkon lho, aku ora ngujuk-ngujuki lho. Kabeh keputusan balik ning kowe Arjuna. Aku ora mengaruhi kowe, aku ora ngoroki kupingmu. Nggih, Bapak. Caritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine Aku ora mengaruhi lho Arjuna. Aku mau mung kandha ilmu Jawa sing jenenge kawruh Pancasuda. Ilmu Jawa ingkang ingaranan ilmu Pancasuda. Nanging kabeh keputusan balik ana ing atine jeneng sira Arjuna dhewe. Bapa Panembahan Durna Piye bocah bagus? sampun madhep kang sarta mantep ingkang dados araos kawula. Luwung kula wurungaken, luwung kula batalaken dedaupanipun putra kula kekalih. Tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng Bapa Durna. Ya, pancene kudu kaya mangkono. Nanging Bapa Durna, Piye? Ana masalah apa Arjuna? Janaka gadah damel kantun Selikur dinten malih, selikur ari malih. Ulem utawi undangan sampun sumebar. Lajeng menawi kula gadah damel wurung, lajeng anggen kula gadah damel batal. Menapa mboten kucem ingkang dados asmanipun kang putra Madukara pun Harjuna Bapa Panembahan, Kabeh kuwi kena disikapi. Sing jenenge kodrat kuwi kena diwiradati Arjuna. Aja mopo rasamu ku lho. Kowe arep duwe gawe manten tetep ora apa-apa, dilanjut wae. Lah lajeng Ning mantene lanang disalini. Ngono. lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapa? Aku duwe jago. Aku duwe jago yen iki mengko mbok rabekke. Karo anakmu si Pregiwa nganggo etungan Pancasuda hasile bisa temanja. Jagoku ora ana liya ya kuwi isih ponakanmu dhewe. Putra nata ing Ngastina si Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara ki dina kelairane Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Iya. Kemis ki 8, Kliwon uga 8, 8 tambah 8 16. Dijumlahke karo dina kelairane si Pregiwa 11 tambah 16. 11 tambah 16. Nuwun inggih. Kuwi 17 kuwi yen disuda 5 turah loro. Ora jodoh ngono kuwi jenenge. Piye? Manut wong tuwek iki penak. Nggih. Inggih. Piye aja kriyap-kriyip piye? Keputusan ana tanganmu Arjuna. Emane-mane duwe gawe sepisan. Kowe mbubak to iki? Nggih. Lah iya. Emane-mane duwe gawe ropian-ropian, kadung nanggap wayang, kadung nanggap campur sari. Kadung nang sinden-sinden campur sari kok batal, mantene mati let 7 dina. Nggih. Piye? Menawi mangkaten kula sanget condong ingkang sarta rumajeng. Heeh. Menawi anak kula pun Pregiwa Jinatukrama kalian Atmajendra Ngastina putranipun Kakang Prabu Duryudana nuwun inggih ingkang akekasih kula piyambak ingkang badhe tanggel jawab ya. Yen pancen kaya mengkono. Sinek senan bumi langit. Janaka tetep
bakale duwe gawe mantu. Ning mantene ya kuwi si Pregiwa, Kang Jinatukrama, anak Kastina, Lesmana, Mandra, Kumara, Arjuna. Lagi eca wawan sabda horeg kang sumewa gegering masewakan kathah samyana areka wonten Dwiraja Mekta padha king wanti lan sawenehan nareka kudu dilar pandhe lagi eco kang lagya wawan pangandikan kasaru gegering Jawi labet pisowanane satriya Randu Gumbala Raden Harya Antasena rebebe gawe cingak ingkang samya molat. iku saknyatane gunjang seret winangun penggermon naluri ringetan muni rinangga kirangan berasa kami arsi sesidenan kaplah pepinjalan suwe-suwe anuju prana bangkit agak sami rama sigra saya lebdo sumandi alile kunjang hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrih sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya
yen ora sisip sing dadi panduluku iki ndak sawang ponakanku bocah Randu Gumbala si Antasena padha becik sak tekamu mapan ana kasatriyan Madukara kene he Antasena. Ya paman, sowanku mrene ora nyandung rubeda sawiji apa. Nirbaya nirsangsaya kang dadi lakune si Antasena. Detiku katur ya paman, Paman Arjuna. Iya Antasena. Banget panarimanipun paman ora liwat pangestunipun paman tumuli tampanana bocah bagus Antasena. Dalem pangestune pamanmu Madukara gek ditampani. Ya paman ya. Wis tak tampa gawe bungah sajroning manah. Lah banjur tekane Antasena mapan ana kasatriyan Madukara iki mau sarimbit karo sapa? Karo Siwa Anoman lan Kakang Antarja. Lah kok uwakmu si Anoman kelawan kakangmu si Antarja ora melu mlebu? Ndak kok paman. Lagi gayeng jagongan ana njaba sajake. Oh iya. Lah banjur duwe sedya kang endi? Dene kowe Antasena prapta ana ing kasatriyan Madukara kene. Antasena. Ngene Paman Arjuna, petung wis dadi. Petung wis cetha ngegla kang tanpa warana kalamun selikur dina maneh ora suwe kasatriyan Madukara kene bakale ropian-ropian duwe gawe mantu. Rak ngono to Paman? Iya, bener sing dadi kandhamu. Lah banjur piye Antasena? Adicara dedaupan ana kasatriyan Madukara kene bakal digelar kanthi hiburan kabudayan seminggu tanpa kendhat. Ra ngono to Paman? Iya Antasena pancen bener. Lah iki ngene. Antasena bocah Randu Gumbala tekan ana ing Madukara kene. Aku mung dapur utusan. Aku mung dapur duta. Aku diutus karo Rama Kyai Werkodara. Babakan saking seni lan kabudayan, hiburan ropian-ropian kang maneka warna iki Paman Janaka ora dikeparengake ngetokke ragat. Merga dawuh Rama Kyai Werkodara, perkara ragat, perkara biaya, perkara probea wis dicukupi ro omah etan. Ngono Antasena. Iya Paman. Dadi Paman Janaka rasa dadak repot mikir sing piye-piye. Bakune kabeh wis tumepak, kabeh wis ditanggung kelawan pihak Jodipati. Kinarya dangsaring adicara. Ngono Antasena. Iya. Wis Paman. Kuwi wae sing arep tak andharke, kuwi wae sing arep tak aturke marang Paman Madukara, Paman Arjuna. Ana klera-kleru anggone Antasena matur, aku njaluk ngapura. Ternyatane wiwit biyen mula nganti tekan ing Ripalungguhan saiki, Antasena wis kondhang ora iso basa, ora ngerti babagan tata krama karo yudha negara. Ning ragaku karo batinku ki padha, lairku karo atiku padha. Jobone Antasena karo jerone Antasena ki padha. Yen abang tak kandhake abang, yen ijo tak kandhake ijo. Iya Antasena. Babakan adicara rupian-rupian. Kabudayan kang maneka warna tinemu mburi, nanging pamanmu bakal kandha sing luwih wigati marang jeneng sira Antasena. Babakan apa Paman? Ori nanggul ginempit kehempit dosang retnaning bawana. Duh sang retnaning bawana. Ya si tukang walang adi, ya si tukang sing tias, ya si tukang kudu kering. Mapan kebeneran
Mapan kebeneran kowe Antasena teka ana kasatriyan Madukara kene. Tegese ora susah ndadak Janaka marak ana kasatriyan Jodipati. Perkara arep nanggap wayang ora. Perkara nanggap campur sari dudu. Lho, lah perkara apa, Paman? Ngene. Ing ripalungguhan iki matura kelawan bapakmu Werkudara. Kalamun dina sak mengko dedaupane si Gatotkaca kelawan anakku si Pregiwa bakal ndak wurungake. Tak baleni pisan maneh Antasena. Kalamun tok ing ripalungguhan iki dedaupane si Gatotkaca kelawan anakku si Pregiwa bakale ndak wurungake. Heh, piye? Aja guyon. Iki petung tuwa aja nggo dolanan, Paman. Ladalah. Ang udhari tiasrari wut ora wedi rawat wedi wedi lamun kauningan Paman. Paman Janaka aja guyon babakan rembug tuwa ya, Paman. Antasena. Kapan pamanmu iki tau gojek babakan wigati? Pun Paman matur witing klapa sak lugune. Aku ora lila. Pun paman ora lila kang sarta legawa yen to anakku si Pregiwa dirabi kelawan kakangmu Gatotkaca. Lho, kok sik to? Kamangka biyen ki rembug wis cocok lho. Petung ki wis gumathok. Kakang Gatot lan Mbakyu Pregiwa uga wis ditali nganggo tembung lamaran. Heh? Lah kok saiki malih gremblang ki jalarane apa lho, Paman? Eling, sampeyan ki satriya lho, Paman. Sipating satriya mono lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kok iso batal ki? Kok iso ujug-ujug batal ki penyebabe apa ana wedhus loro ning guriku iki? Yen wedhus loro, tempe loro ning guriku iki sing dadi jalaran batal rabine Kakang Gatot lan Mbakyu Pregiwa, wedhus loro mburi iki tak belehe dina iki. Ning jero hawane sumuk. Tak golek angin luwih dhisik. Pengecut. Dudu Antasena dudu. Dudu panemban Begawan Durna, dudu uga perkara Paman Patih Harya Sengkuni. Lho, lah iya perkarane iki apa lho? Ngene ya Antasena. Krana aku ngeman kelawan si Gatotkaca lan Pregiwa. Lho, lah yen pancen perkarane alesane ngeman ki ora ngono kuwi cacane, wong bocah loro wis padha senenge lho. Wong bocah loro wis padha tresnane ning ndi-ndi bareng goncengan cah loro lho. Wis padha manunggal cipta rasa budi kelawan kersane. Lah kok malah arep diwurungke, kok malah arepe dibatalke nganggo rumus model piye ngono kuwi? Kowe iki bocah enom Antasena. Kowe iki bocah Gen Z. Ora mudeng babakan etungan-etungan kang diarani etungan Pancasuda. Pancasuda ki panganan apa? Pancasuda ki dudu panganan. Pancasuda kuwi dina kelairane manten lanang dijumlah kelawan dina kelairane manten wedok. Banjur disuda 55555. Nyatane bareng dijumlah tenan terus disuda 55 entek ora nyawa sampyuh. Iki mengko yen meksa tetep diterak ora ana sepasar manten kekarone bakal nemahi pepati. Iki sing dadi gondelane pamanmu anggone kukuh bakuh bakale gagalake mantene kakangmu Gatotkaca lan si Pregiwa. Lho, kosik to, kosik. Kuwi rak etungan biyen to, Paman. Etungan ngono kuwi kanggone sing percaya. Lho, sing ora percaya ndak apa-apa lho, Paman. Lah yen Paman Janaka
Percaya kenang apa ora paring dawuh babakan etungan-etungan Pancasuda biyen-biyen. Hah? Bareng saiki undangan wis sumebar, lagi ngrembug babakan Pancasuda. Ayo, sapa sing duduhke etungan Pancasuda? Sapa sing duduhi etungan Pancasuda iki tumrap Paman Janaka? Sapa, Paman? Tak geceke ndase. Dudu aku lho, dudu aku. Dudu aku. Aku nang rene arep becek. Aku arep nyumbang, aku arep buah. Lah sing